rezeki teko mak jedar mak jedar mak jedar dar ban bejawane isih esuk rezekine tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk sarengan kalian bodo laris kerja bareng CNS Shooting Asma Pro Audio. Aku iki tukang tambal ban uripe sandal-landangan golek pangan duit sing waton cukup kanggo sandang lan pangan aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duit kantongan wayah apes wetengku krasa kroncongan mak jedar mak jedar mak jedar ana banget wah iki mesti rezeki teko mak jedar mak jedar mak jedar dar banget cawane isih rezekine tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk niki nggih Dik Kardi yo tipine disetel yo esuk awan neng omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang mebeng mitra anggon goleki ora krasa esuk awan nganti bengi yo jeng yo dik jalane bodang kuning yo kan nyawa lo muda laras kanca-kanca sonya ruri welakane
tak sawang bojong nyetir podang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang katon manis Ebo bunga yen aku nyanding dheweke mengke Pak Sugiyanto saking Langon Sragen ugi RT-ne gaul saking Wonorejo yo mudo laras dong pijilan Seswi saka SMK ene sing ngapal ada Pak Tarto sudah ada Pak Wakio Pak Sugiyanto Sugi Bunda Fitri Sumarti Pak De Sugio Mas Benito Mas David Mas Wido Santoso Pak Siratno Pak Warti Pak Agus Winarto awan nang omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang ngobeng mitra anggon ku goleki ora krasa besok awan keluarga saking Payon Jambanan Wilujeng Lelenggang Mas Julitem ingkang kagungan tengkleng sapi Langon tak suwun bojong nyetir podang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang katon manis ebo bunga yen aku nyanding dheweke matur nuwun Dek Kardi ayo Dek goyang bersama Mudo Laras Allahumma sholli ala Muhammad Imam Masjid
nuwun Pak Guru Pak Haji Suwardi wonten ing gawangan para semat ugi Dek Kardi ingkang wonten ing Karanggaleng bar panen kok MC-ne Masarat arep teko kono sekresek Pak Toto Adilanang Mas mantan lurah saking Plubon nggih mantan lurah paling bagus sak Sambung Macan Mas Toto Wilujeng Lenggah karo Wisa Tresna kanca-kanca semuanya Ruri kita sekemar mirsani yen anyawang esok lan guyubmu Dek Kardi ndang tangi tresno iki tak titipne jakene nganti sakrawase tresno iki ra bisa najan aku ing adoh papane Bunda biarpun ingin wonten ing Hongkong
karo Diajeng Sari ingin rasa mirsani live streaming. Mas Gatot Subroto selamat siang. Mbak Fitri. RT Sumuruping Soryo apal ente? Bisa tresno. Bisa tresno. Siswa baru pasinaon Pambiworo MC Sonyo Ruri sampai akhir Juli, namun bagi siswa kok yang dulunya sudah ikut mau daftar lagi dilarang keras. Ya ora butuh. Sopo kuwi? Padha ra krungu kok piye. Kok ngendi? Yo wi, rasa dirungokke. Ya. Ya ya. Bengi arene kesel bakok batadur. Ayo. Iki enak ya lur wong iki. Wong ayu sing tak tresnani rena wengi mong tak impi-impi aku ora bisa lali mong sliramu apa jane ati yo badeyo.
joget aja susuan ya Mas ya. Alon-alone rokoke dipateni sik rokoke. Engko nyontok kancane engko. Iya iya. Yo mudah larasan. Udah laras. Ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa atiku detustiku nyuwun ngapura Laras. Walau ya, Piye Mbak Maya? duit satu sesuke seket walaupun tanpa status yang penting deket GWL jarene. Sopo kuwi? Iya. Wong ayu sing kangenane rina wangi wong tak impi-impi aku ora bisa ati mong sliramu bojane ati tak deyo Natiana sampai sana ketemu angin gede terasa tresnaku Rina wingi tansah ngarep marakso kapan balimu delong kas ya sliramu sing tak tresno karone wong liya aku wis kebacut ras mong sliramu jombo gawe gelo sik udah laras sik seniorku jeneng kene ngubengi nobar nang alun-alun lho bapakku seniorku Purus Darjo ya jenengan ya ngubengi tak tekanane ya nobar nang alun-alun sepak bola dunia ya iya lho tutup ya Ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa atiku karep detustiku nyuwun ngapura mudar Najan aku bocah gunung dober tulungmu ora usah ate nganggo bingung yen to pancen tresno aku Pancene sedati akon ninggalake sliramu ora ora yen bakal kelakon
muga aja ngati kame gelo lote nama bena beno ekro petyo yo mas la Mbak Dewi iki lek kenes Lanjut nggih, Pak. nggih Mas Ongki disiapke sik Mas Ongki Persiapan Mas Angki. iringke sithik Apa kowe ra kelingan jana bocah gunung ado bener gunungmu ora usah ate nganggo dino yen to pancen tresno aku Romo, mungkin bar nyanyi ajeng mampir gini Kang Mas Rien. Mungkin pinarak. Podo adoh kulon kaletan. Yang penting sehat Romo. Enggak Mbak, ditutup Mbak. Siap. Apa kowe ra kelingan kadung sayang, wong dianggap konco. Kakean merica durung tentu udan. Ngomong sayang, urung tentu tenanan. Masuk yo. Ayo joget Pak RT.
soto ayo dah ditutup joget kene. Ojo gampang nasu, ojo gampang cemburu. Tresnaku iki hanya untuk dirimu. Ora ana wong ayu kejaba mung sliramu. Margo sliramu paling istimewa bagiku. Masuk. Ayo partai joget yo. Mangkono aku ngakoni salahku yo sing tak jalo sing gedhe pangapuraku Janji sing tenan mas susunan rentengi wedoan bakal ayam tentram kanggone uang setia. ayo Ayo Selamat ya Waloyo. Solo. Yesi, yesi, yesi. Ayo. tepuk tangan ngarep beriku ngiringan angkat budandang apa ana sing kurang tepuk tangan angkutku iki bedaan kene ya kangen isih seneng kluyuran. ojo gampang nesu ojo gampang cemburu tresnaku iki hanya untuk dirimu ora ana wong ayu sri kecobamu sliramu harga sliramu paling istimewa bagiku masuk. Sayang, buri kurang karuan, tinggal
tenan ki. Dayang udah laras. Iya. Jane aku isih tresno ning dheweke ngebote wong liya. Kembang para mekar sore nduk yen pade juara pancen tresno kowe. Matur suwun bagus sing ngarsa. Seniorku dhisik Pak Urip. Moga laras. Derek bunga kene Pak Jarwo. Monggo foto-foto. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu Sikat Dik. Seniorku Pak Urip iki. Nah, iki ya kanca seniore nang persampahan. Iki mulai TPA iki mulai dijidatke iki nggawa sampah ke dari Sragen ngono lho. Ngono kuwi mulai gaweane wong reget-reget ngene iki ya nang sampah gak apa-apa. Ya Pak Urip ya, penting kayak sehat. Nah, ayo mudah laras. Aja lali Selamat siang Dek Sinta. Selamat monitor. Pak Sugi.
senior-senior iki tau pamor. Aku iki lho telu iki rong tau nyebuk ya. Kandhane yo. So aku nek ono kon tak kenalke. Kenal gak tak sayang ngono ya ora ya. Iya, ya masukin. Aja lali pawel. Selamat siang Mas Arbai. Nuwun monggo Bapak. Tayo. Tasih sesarengan. Mugi-mugi anggenipun kepareng menggugati saking Bapak Jarwana Swarga ginanjar kawilujengan temanten sarimbit manjing keluarga sakinah mawaddah warahmah. Wakidi wonten matese sugeng midhangetaken